bawang merah iya karo bawang putih digoleki jebule nek kene kowe bawang putih. Tadi barang. Sik, Mbak Yu. Kowe malah karo wong guyang jaran penak-penak kowe. Ora penak-penakan Mbak Yu. Kowe karo sing guyang jaran apa jarane ngaku? Luwih dawa jarane. Mbak menawa paman sing guyang jaran ki ngerti papa broku keli apa ora ngono lho Mbak Yu. Apa ora ana wong liya? Apa kowe seneng karo sing guyang jaran? Ora seneng aku takon. Nemokke papa karo bro orang lho Mbak Yu. Lah ketemu apa ora? Durung ketemu Mbak Yu. Piye kok ora ketemu? Wes to. Mbok iki do ngopo to? Kuwi lho adikku. Jarane menengo. Jaran iki menawa tak samplok kowe. Paman ora ngerti papa bro apa keli ning kene apa ora? Mbok saiki beruke digoleki nang Broloko popoke golek nang toko popo. Jarane kok arep ngombe. Tak tekon karo Nini sing mususi yo. Oh, tekono Nini sing mususi beras ya sing dadi prastiwi. Ayo rene kowe susi. Kowe rene. Mriki napa wonten apa bro Eli. Apa limaran kesulaman. Beruke cengker gading kira-kira. Aku gak pengen nunggang jaran ya. Nini ingkang katemban mususi. Piye? Kenapa? Panjenengan napa sakjane penyan mususi menika wonten lepen kala wau napa ngertos papa kalian beruk kenter wonten lepen menika Nini? Aku ora weruh. Ora weruh. Jan wonten mertos saestu wae etok-etok ora ngerti. Anane ning popokku gelem po. Wis reget karo berokku lho. Mboten menika kagunganipun simbok kalan Mbak Yu kula kok bapakipun ajeng brokipun niku anu napa cengker gading kurukiran ngoten menika. Lha aku wis lewer ora gadeng. Piye gelem ora? Dados Nini mboten mangertosi. Ora ngerti. Nah, coba gagasan kabeh ora ana sing ngerti terus neng ndi popok karo beruke. Mbak Yu aku njuk ngapura. Ora ana ngapura. Pratama sang ibu. Apa ya ngono lho. Iki sing jenenge maling kudu dikututi. Ojo tiba ngene kok Bang dadi maling iki. Maling iki lho. Anu mbok-mbok iki malinge mau tolong diajar. Kowe maling to? Diajar ayo. Ayo jarane melu ngajar. Jarane lho nah. Es ora bawang putih-putihan. Ora bawang putih-putihan. Lah ngapa? Saiki sing dadi bawang putih aku bawang merah. Bawang putih kowe. Kowe bawang putih genti kok sok cantik. Pak aku lho selama ini kon teraniaya. Aku lho biak penderita. Lah piye? Kabeh wong lho aku seolah aku bosok. Rupaku elek aku dadi rekoso terus. Ning kowe paling seneng ditumpaki jaranmu seneng to? Kok aku nyaman mau. Wong edan. Soliki ya doyan ya. Iki ya. Aku dadi Kowe dadi bawang Diwalek iki ceritane. Ya, diwalek. Iki mbokne, iki bawang merah. Bawang merah, kuwi bawang putih. aku yuyu kakang. ora beda cerita. Iki ra ana yuyu kangkang kok mak yuyu kangkang mandi lumut kuwi. Ya, praptane bawang putih. Kok Mbak Yu mungkin tau ora teko-teko. Lah ya Mbak Yu kaya. Yalah. Bawang putih kok enak kowe sego ngendi tondo. Mbak, Iki kok ya kita antene. Aku Anu mau kok suwe banget. cepake jangane nih. Cepake segone karo wedange mau digoreng iki mesake bawang putih sego kali iki lho. Aku bawang merah anakmu lho, Mbak. Iya iki sego kali mesake ngelak ngelih ket mau urung teko. Lagi wae teko